Mas pengantin bareng ayu pengantin. Dudukkan tangri sayang, dudukkan orang iman. Tapi sing dadi masalah, datang wis duwe keluarga. Dudukkan tangri sayang. Kan. Wis aja nok. Pengennya masuk nok kawinan baik. Oke wong lanang lian. Sing pating retek anak nang jari. Ya mong pengennya sing gue rapi baik. Aja karpan jambul baik ya. Oh. Cintamu bisa dipendem, sayangmu bisa disimpan. Sepira gedene dengan orang bisa. Jadi kayak konon kan? Wis gampang ketemu nih karena baik lo. Nih ganti kan? Nih akhirat. Ya wis semoga baik. Nih surga, ya, nih surga, nih surga. Iya ya, kan? Surga. Semoga baby bisa ketemu manik ya kan? Cukup kemenangan batin. Pengen datang kutuk. Cukup kemenangan batin. Duduk datang di sayang. Bener kan? Duduk datang orang iman. Terus tapi sing jadi masalah. Datang wih duwe keluarga. Duduk katang ora sayang nok, katang wis duwe keluarga, wis duwe anak siji. Berarti gak kamu karo senok mau main-main bae. Kudu anak karo rabit didis. Aku tareane mal. Rasane siji. Wis kang dipegat bae kang rabine. Ih, aja. Wis ayu bareng karo senok bae kang, senoknya wis. Aja nok. Pendem, sayangmu bisa disimpan sepira gedene gedene sepira kan ora bisa bareng gedene sepira kan kaya senok. Gede kaya senok. Oh kaya senok ya gedene semene ya kan pokat segunung semene ya Allah ya Allah. Sayang, duduk datang orang iman. Tapi
dadi masalah kakang wis duwe keluarga. Ora apa-apa wis duwe keluarga ta kan. Dudu kakang wis kaya. Senoke wis gatel kan. Ih, jadi kukuri. Mandel jare guys. Sampeyan kene mau watu.